Warna pengetan ingkang kaping 270 hadeking Daerah Istimewa Yogyakarta warsa 2026 siyaga kawiwitan. Cakaken Sabdatomo pahargyan ateking nagari K271 Daerah Istimewa Yogyakarta 13 Maret 2026 jangkepipun mekaten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mugi rahayu ingkang tansah pinanggih. Para pangarsaning praja sarta sagung para warga ing Daerah Istimewa Yogyakarta ingkang bagya mulya. Sumangga sadaya tansah munjukaken pangalembana sarta raos syukur wenten ngarsanipun Gusti Allah Subhanahu wa taala. Mugi tansah pinaringan peparing dalem berkah saking pepunden luhur kang sinandi sinamudana ing pitutur luhur hamemayu hayuning bawana kang wis dadi prasetyaning para pangembating praja sarta warga ing bebrayan agung puniki. Para pangarsaning praja sarta sadaya warga ing Daerah Istimewa Yogyakarta ing wanci wekdal puniki minangka cihna sarta tandha yekti tanggel jawab kalawan kewajiban sedaya kasengguh sageda nuhoni sarta ngamalake sesanti kang sinerat ing piulang dalem si Sultan Hamengkubuwana kapisan. Sadaya kala wau kados ugi jumbuh kalian piulang dalem si Sultan Hamengkubuwana kapisan sawiji greget sengguh ora mingkuh kang sapuniki sampun dados ambek pakarti satriya ing pamerintahan Daerah Istimewa Yogyakarta. Minangka pungkasan ingsun ugi nderek ndedonga mugi Gusti Allah ingkang kuwasa cipta ngijabahi sadaya kang sinedya kanthi pambudidaya sarta ugi kersa paring nugraha pitedah tumucing dedalananing margi kang leres anggene samya hamemayu haruming bangsa sarta hamerti puncaraning budaya tumuju karahayon tumraping bebrayan agung bangsa lan nagari. Nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yogyakarta 13 Maret 2026 Gubernur Daerah Istimewa Yogyakarta ditandatangani Hamengkubuwana 10. Kapanewon sami galuh ngaturaken sugeng ambal warsa kaping 271 Daerah Istimewa Yogyakarta. Yogyakarta istimewa.